A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama bi ni'mati iman wa islam. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Dumateng para bapak-bapak, ibu-ibu ahli jamaah wonten ing masjid mriki, monggo sesarangan ngunjakaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala dene wonten saat menika panjenengan darasan kula tasih dipun paringi nikmat dumateng Gusti Allah. Rupunipun nikmat inggih punika panjenengan tasih dipun paringi waras sehat, boten wonten alangan setunggaling punapa-punapa saged nindakake kewajiban inggih menika nindakaken poso ngantos dumugi meh tanggal 2 boten wonten alangan punapa-punapa. Pramila monggo syukur kita sesarengan ikrar kanthi maos tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Keranten nikmat sing paling apik niku, sing paling kena rasa niku nikmat sehat waras. Senajan ora ndek duit ning nek awake waras iso golek duit. Senajan duit akeh nek untune lara ngono ki wis ora iso golek duit. Jomene golek duit jamaah wewe awang-awang nek untune lara. Melokno nikmat sing paling lumayan, sing paling kena rasake nikmat waras. Melokno do syukur kabeh dipun paringi kewarasan senajan napa sing ora waras kantonge. Sholawat salam mugi katetepno dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun bekta kita nudahaken kita dumateng alam pepeteng dumugi alam padang mriki, ngantos kita tasih menangi alam pembangunan ingkang gumilang-milang mriki jenengan tasih saged menangi. Pramila alhamdulillahirabbil alamin. Dumateng para bapak-bapak sedaya wonten ing alam padang mriki menika padahal zaman sakmenika padang kanthi listrik, kuburan niku nggih ngatoh padang, nanging kuburan niku nggih peteng ngoten. Nek kuburan niku sacara zahir njaba, nek jero niku wonten ing alam kubur niku peteng. Wal qabr dipun critakaken saking Ibnu Majah wa Nasa'i wa Ibnu Hibban wal Hakim. Wal qabru dzulmatun wa sirajulahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Utawi kubur niku peteng, nanging wasirajulahu listrike, cara zaman saiki listrik zaman modern niku mboten damare. Wasiraju sing madang nak listrik, wasiraju utawi sing madangi lahu kedue kubur iku kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Jadi kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika benjang dados obor wonten ing jero kubur. Senajana ditablek didandangaring durugi nika nek sing kerep maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah menika insyaallah damare menangka kuburane padhang. Napa malih sing la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah digurokake dibeatake karo Pak Guru karo mursyid tambah padhang wonten sing nanggung niku. Tunggal malih dipun critakaken saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innallaha ta'ala harama 'ala nari mangkola la ilaha illallah yabtaghi biha wajhallahu ta'ala. Gusti Allah menika ngaramake ing atas wong mlebu neraka sing nyok maca kalimah la ilaha illallah ning maca kuwi krana Allah Ta'ala. Yabtaghi biha wajhallahi ta'ala. Sing ning maca kuwi krana Allah Ta'ala. Lha apa ana sing maca krana Allah Ta'ala? Nggih, sregep jamaah mung ben darani ben sregep. Ben darani kusuk, ben darani wah kok kusuk temen niate ora krana Allah Ta'ala. Wong nganggo sandangan wae nek sing ora krana Allah Ta'ala niku ben apik-apikan ben darani wong ben ngene ben ayu ben bagus ben tegak niku Gusti Allah nglanati sadurunge sandangan dicopot. Ngoten. Dadi ning maca niku la ilaha illallah namung krana Gusti Allah Ta'ala. Ning maca ndi sak nggon-nggone. Wong mek matul batine maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niku wong sing zikir sak mangsa-mangsa wonten pundi kemawon. Saged Mas Budi menika menawi mek nyopir umpamane. Nggih batine la ilaha illallah utawa Allah saged. Lah niku sing derane wong mukarabat tenan wong sing dadi kon eling karo Gusti Allah wonten ing pundi panggenan lan wonten ing pundi mangsa menawi jenengan menika eling karo Gusti Allah wonten pundi-pundi panggenan sampun kula aturaken ping bola bali nek abade nindakaken perkara sing dilarang Gusti Allah mesti lanjur senajana wong niku mboten weruh nami Gusti Allah tetep preso dadi tetep dilindungi saking perkara sing dilarang kalih Gusti Allah. Lajeng wonten tanglet malih ngeten ruya anahu sallallahu alaihi wasallam mangkola la ilaha illallah mukhlishan daqala jannah qalu ya Rasulullah pama ikhlasuha qala ang tahju zakum ang kulima haramallahu alaikum. Dengan mangkola mangsapane wong kola kang ngucap sapa man la ilaha illallah kanthi mukhlison bener-bener atine ikhlas murni menika krana Allah Ta'ala dakhala jannah mlebu ing swarga. Qalu ngucap basa matur sapa sahabat ya Rasulullah dumateng utusane Allah pama ikhlasuha pundi to ikhlase wong kang maca la ilaha illallah. Kendika Kanjeng Nabi kala ngendika sapa Kanjeng Nabi
angtah juzakum angkulima haramallahu alaikum sing jenenge ikhlas mukhlis menika Kanjeng Nabi ngendika ninggal kowe kudu ninggal saking perkara barang kang ngaramake sapa Allah Gusti Allah dumateng panjenengan. Jadi sing maca la ilaha illallah sing mukhlis krana mlebu swarga menika tiyang ingkang ninggal perkara kang karom. Perkara kang karom niku nggih akeh, pokoke perkara sing karom niku nggih perkara sing dilarang kare Gusti Allah niku nggih karom. Mbah napa kemawon pokok sing nglarake tanggane sing napa-napa sing nyerekke tanggane sing wis pokoke sing istilahe ngrugake kancane ngoten mawon niku ninggal kuwi niku sing saged mlebu swarga dipun ngendikaken Imam Qadhi kila wonten pitung perkara sabaatun asyaatan birul kubur enten tanbiro kubur enten pitung perkara sing bisa madhangake wonten ing jero kubur nek nang kuburan ngoten nggih mau dipasang listrik dasan arep bodho nggih gebyar-gebyar niku lak njabane ning sing dimaksud mriki jerone kubur awalwa ikhlas subi fi ibadah nomor setunggal ikhlas ngibadah ya ngibadah napa mawon ning pokoke sing pokok ngibadah kan salat miftakul ibadah ngibadah salat ya ngibadah anggenipun sedekah ngibadah anggenipun warna-warna wong nyingkirke napa larahang nang dalan ben samare kono wong niku ngibadah sing ora krasa niku to Mas Budi. Ning saniki pada akeh dalan dambake pada dibruk apa-apa gua nang pinggir dalan. Jane ya ora ngibadah niku kering pedang niku. Niku ngibadah kanthi ikhlas murni. Niku. Ikhlas muhung krana Allah. Niku nek ngibadah masalah pribadi salat niku nggih wonten ing donga ibadah innas sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin sedune ibadah kula lan maksang kula lan pecah kula namung muhung dumateng Gusti Allah niku innas sholati niku niku jenengan pun donga lah menawi saged maca menika mbek atine niku ya Allah ngibadah kula pejah kula gesang kula bondo kula niku namung kersane panjenengan namung Gusti Allah namung muhung dumateng panjenengan niku donga niku mulakna perlu panjenengan menika ngaji ben ngibadahe bisa krana Allah. Nomor kali wasani birul walidaini gawe bagus gawe becik karo wong tuwa lorone niku sing bisa madhangke kubur napa malih niki wonten ing wulan Siam panjenengan menawi tasih kagungan tiyang sepuh wong tuwa niku digawe bagus ya kok biasane ora nukoke terum kerupuk niku nang pasar tanyangking kerupuk tak kene bapak bapak kok nek poso-poso ora mboten wonten mae-mae mboten jan tak kene duit ben keke bapak keke simbok biasane ora tileki nggih tileki
nek sing rada adoh ya ora apa-apa nek ora anu nggih ngebet nek lah wong tuwa niku nggih wong tuwa lorone sing nglayanan maca kandung utawa mara tuwa niku nggih wong tuwa dupe mara tuwane diacuh wegah wong seneng anake kok ora seneng karo wong tuwane niku nggih goblok jenengane niku nggih kula niku nate nderek menengke pengajian khataman wonten ing Tegalrejo kek tahun 3 tahun kepungkur menawi ingkang mekelir dalem menika Pak Kyai sinten niku nek kalih kula nek karo aku munduk-munduk deku nek karo wong tuane aduh karo ora basa belajar kapok ndiase kuwi yakin ngendika ngoten masyaallah ning kata-kata oh ya wis pinter ning kalih wong tuane wae ora patek gemati aja maneh gemati ora gemati dar metu rumangsani sing dipangan sing dinggoni iki ning yasa dewi agek yasa dewi kepinterane sing menterke sapa nggih mboten nggih niku nomor 3 kudu gawe bagus kalih tiang sepoe napa malih ajeng bodho wasalisu silaturahim nepung sanak niki bola-bali kula aturake nepung sanak tembung nepung niku lak barang wis pedhot nggih mboten Mas Budi nek jenenge rung pedhot lak nerusake barang nepung niku barang sing wis pedhot ditepungke meneh kon nepung sanak kowe teko nang nggone sanakmu nang sedulurmu sing sedulurmu kuwi ora tau nang nggonmu kowe ngewehana wong sing wong kuwi ora tau ngowehi lha nu angel wah barang ke medhite wene ya diwehi gak temen wong aku rono ping bola-bali ora tau nilai dik ora tau balesi megah temen dan iki sana sing kata-kata lho ngoten nggih mboten Pak Jimono sing kata-kata ngoten wah gak temen aku rono ping bola-bali lho anake ora ono sing nembulku sampun ngoten aja nyok balas dendam wong niku mboten apik lah nek cara kula niku seneng kula niku terus terang mboten nate sowan pundi-pundi ning kula nek lunga mesti sing ndenggen kula niku napa niku kecelik lah kula lak pandangan ngoyak uceng kelangan gelek ha ben kula ning lunga sak tanggal pira lah mun ngoten kula nek padha silaturahmi warabiu ala yadi'a umurahu bil murihi bi maksiati kaping sekawan niku wong ora niat-niatake saumure kelawan maksiat dadi sing madhangake kubur niku tiyang ingkang tasih urip niku ora mung maksiat bae umure ku maksiat berlanjut sing kae sing iki dan iki nek mlaku mlebu namatke mbri leren mbek dasep-posep mbek ngomong kandho kae ngoten niku Ramjane kok ngertos kok sawahe pinggir dalan akeh ngetine ngono nggih niku dadi wong niku maksiat diterus-terusake wah aja nom ning jengkengke boto terus-terusake ya karepmu ngono lah ya to bil napa umure boten disiasaken tampun dingonoke bil maksiat walakum misul awayatabi ahawahu
Kaping 5 niku wong kuwi ora manut hawa nafsune. Iku sing madhangake kubur. Kok manut hawa nafsune? Ayo hawa nafsune, nafsu sing nafsu pernah nafsu sing bisawat karo nafsu napa golek rezeki. Nafsu golek rezeki wajib. Nafsu lo tenanan golek rezeki. Wajib nanging sampun napa nika ninggalaken ibadahe ngoten. Malakum tabi hawa. Wasatu ajtahida fi taat. Anggen nomor 6 anggenipun ibadah. Kono menemene anggen ibadah dumateng Gusti Allah. Daripada omong-omong logo, omong-omong sing boten genah, lebih baik maca istighfar, maca tasbih, batine maca zikir niku mung kono menembe ibadah fi taat lan Gusti Allah. Taat maring Gusti Allah ku warna-warna. Wonten ing setunggaling wekdal wong niku ketoke niku mboten napa-napa ngamal akhirat, mung golek donya terus. Tapi niate niku jebul-jebul kiyambake niku nembon ibadah dumateng Gusti. Niate niku ning ibadah goleke nafkahe keluarga supaya keluargane ben gelem taat kali Gusti Allah, ben sregep ngibadah kali Gusti Allah. Niku kita pasuk ngibadah. Niku. Jatarosipun niku kono menemene anggenipun ngibadah kali Gusti Allah. Wasabiu ayya kon ngekake zikrullah, kon ngekake zikir maring Gusti Allah nanti. Zikir eling kali Gusti Allah niku amdalu zikri la ilaha illallah. Ning niki kon eling zikir kali Gusti Allah. Zikir kali Gusti Allah niku werni-werni. Enten sing rupane tasbih, enten sing rupane istighfar, enten sing la ilaha illallah. Zikir kali Gusti Allah, rezekiku saka samane iki saking kersane Gusti Allah. Sing dimaksud zikir Gusti Allah kabeh wonten ing alam donya menika namung kekuasaane Gusti Allah. Napa-napa namung kersane Gusti Allah. Senajan jenengan jerih payah ning golek rezeki niku secara zahir niku jenengan ingkang golek ingkang napa-napa lantaran, nanging sing ngersake Gusti Allah. Nek boten wonten sak kersane Gusti Allah, boten dirindoni Gusti Allah, berapa tiyang ingkang berusaha balik jungkir direwangi wayah warna-warna, nanging gagal namung Gusti Allah boten ngersakake. Lan niku kabeh niku eling maring kersane Gusti Allah. Sebab ayate Gusti Allah menika ingkang boten tertulis wonten ing jero Quran menika kathah. Di antarane pergantian malam kali siang menika nggih kersane Gusti Allah. Wonten anane langit semene ambane boten enten cagake, boten amblek, nggih kersane Gusti Allah. Menika menawi tafakkaru ya ulil albab, padha mikira sing wong kang duweni ati, menika senajana nek ingkang dipun tulis jero Quran ten jelas, nanging kang sing saged dibaca kanthi zahir
sedaya perkawis nang alam donya menika namung kersane Gusti Allah. Segara semono ambane, traktore pira, banyune ning isi pira, nek saged nganu mikir-mikir. Umpamane jenengan niku dore rekreasi, do ziarah wonten ing pundi-pundi punika, mbek mikir-mikir kekuasaane Gusti Allah, nek jenengan mboten mikir-mikir kalih niku kersane Gusti Allah kok ngene ape dinikmati kalau makhluk Gusti Allah. Jenengan kok saged zikir maring Gusti Allah nika. Wasabiun tekan pundi nika. Wasabu ayat surah zikrullah ngekake zikir maring Gusti Allah. Umpamane jenengan ziarah wonten pundi-pundi menika nggih namung nikmati kekuasaane Gusti Allah didadekake napa-napa nggon sing apik kados nggon pariwisata menika sejatine menika ngelingake karo kekuasaane Gusti Allah. Lah menika mestinipun kata-katanipun tiyang ahli sunnah wal jamaah menika padha nindakaken ziarah kubur. Kados pundi hukume ziarah kubur? Ziarah kubur menika Kanjeng Nabi ngendika kuntu nahaitukum an ziyaratil kubri fazruha fa innaha tudzakirukum mul akhirah. Kanjeng Nabi niku nate ngendika masalah ziarah kubur niku kadise pun dipedhos monten. Kanjeng Nabi kuwi ngendika ora ziarah kubur laning diterusake fazuruha padha ziarah kubur fa innaha satune ziarah kubur tudzakirukumul akhirah bisa ngeling-eling nek kowe kabeh niku panjenengan niku badhe mati. Oh ya aku ya bakal mati ya dibakal ganeke. Lah ngoten. Tukrohu jaratul nisa'i ila jaratil kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dimekrohake jarahe wong wadon. Menika wong wadon nek jarah kubur iku makruh ila jarata kubur Rasul nanging jarahe kubur iki nek kejaba jarahe kubur Rasulillah lan ziarahe wong para anbiya lan para aulia. Nek wong wadon dimekruhake ziarah kubur kejaba kubure Rasulillah mbak kaji. Aku kene namung dedetake mboten. Lan kubure anbiya aulia, para aulia, para wali-wali menika wong wadon mboten dimekruh. Fala takrahu lahunna inda aminal fitnati. Nanging ora dijarah, ora dimekruhake kedue wong wadon nalikane slamet saka fitnah. Lah niki terusane kados ngoten. Ora dimekruhake, sing dimekruhake iki menawa wong wadon jarah nekake fitnah. Wah, akeh dasar wong nom ziarah njur ana fitnah sing niku lebih bae ora ziarah. Lan kesunggaling wekdal Dewi Aisyah radhiyallahu anha ngendika, "Kaifa aqulu ya Rasulullah?" Kados pundi kula anggenipun ngucap ya Rasulullah, yakni idza zurtul kubra, nalikane kula neka ziarah napa sing kula ucapaken qala quli assalamu ala ahli diyar minal mu'minina wal muslimat wa yarhamullahu mustaqdimina wal mustakhirina wa inna insyaallah bikum laqiqun. Niku kon uluk salam, ngoten uluk salam.
ngoten niku penting ziarah kubur to bludus wong mlebune omahe Pak Kajibono kono assalamualaikum ora bludus kok napa malih teng kuburan nggo bludus karepe dhewe senajana ning nang kuburan niku mboten ziarah kon salam wong kuwi niki ana wonge kok ning jenengan nggih mboten semerep kok niku nek mlebu kuburan kon uluk salam enten malih cerita ngeten kana yakhruju ila bagai bayaka assalamualaikum ya darul mu'minin sallallahu nek Kanjeng Nabi wonten kuburan bakai ngoten Allahumma ghfir li ahli bakai gharqadin ngoten dadi warna-warna njur sawuse maca napa yusanu lizairona yaqra'u mata yasara minal Qur'an wa yad'u badal qiraati li'anna doa yang fa'ul mayit bahwa badal qiraati aqrabu ila ijabah disunatake kedhe wong kang ziarah maca-maca apa sing bisa mata yasara niku mata yasara apa sing bisa kula nek maknane ngoten lha nek ora bisa maca yasin ya maca qul huwallah ngoten mau maca jenenge salah minal Qur'ani wa yata'ulan dongake badal qiraati sawise maca kon donga badal qiraati sing maca ila doai yang fa'ul mayit lana doa yang fa'ul mayit krana donga kuwi bisa manfaati mayit lah niki Kanjeng Nabi ngendika nek napa nika ziarah sakwise ziarah salam kon maca napa-napa sing sabisane lan sabadane maca kon donga krana donga niku manfaati ka mayit badal maca-maca sakwise maca-maca aqrabu ila luwih parek luwih diijabahi berarti wong dongake mayit niku wong dongake wong mati ya tekan nggih Pak Haji nek ana wong kok nini dongake mayit dongake wong mati wong sedekah ra kena ora tekan gawa amale dhewe ya luweh sing paham kaya ngono kebeneran nek sing paham kaya ngono nek keluargane mati awake dhewe jeneng aben turu ora usah bacake surat Ikhlas lah dene dipercaya nek wong dongake wong mayit ora tekan kok lah penak wong bae wong pahame ora paham nganu dek dongake mayit ora tekan ya ora usah dongake niku ngajine karo ngaji radio dadi orang ngaji tenar padahal niki waya doa badal qiraati lana doa yang faul mayit wa badal qiraati aqrabul ijabah kanten donga kuwi bisa manfaati mayit ayo sing benda Allahumma ghfir lahu warhamhu waqfir wa nawir kubrum kemadangaken karo mayit nika setunggaling hadis ingkang dipun lewat karo sahabat marang Kanjeng Nabi nika kuat menawi tiyang ahli sunnah wal jamaah masalah ndongake mayit masalah ngirim mayit nika wong mati nika tekan nek kula gampang nek wonten wong nggih kula nate mangke ora ono wong kula ngamali dhewe-dhewe to Kang nang donya bener amale wong niku walaupun sawiji sawi niku bakal ketemu miskol ladarroten khoriyaro bami aman kula dadi syariyaro segala lakon bakal ketunggal madang lah ning mong lak perlu ndongaake ngoten lah niku nek kula percaya wong rumah wong mati ndongake mayit tekan sebab paham kula bapak senas ana wong sing ora percaya nek ndongake mati ya luwih beneran mboten mau beneran nek
niku padane eman-eman mbane sedekah nganggo mayit ndak kalong bandane ngoten mawon enten to lho nek ngeten iki yo marai entek duwite apa-apa kaya ngene enten sing ngoten niku nggih lah makaten wonten ingkang kados makaten nggih luweh paham ngoten pokoke saniki jaman niku zaman bebas aja ngeten nggih luweh aja monggo luweh yang penting padha hasibu angfusakum qabla an tukasibu padha niti-nitio awakmu dhewe sebelum panjenengan dipun didik karo wazinu angfusakum qabla an tuwazinu napa do nimbang-nimbang awakmu dhewe sakderengipun panjenengan ditimbang amali do mikir awake dhewe-dhewe piye supados awake dhewe nika slamet wonten ing donya slamet wonten akhirat malih mangke bojo donya bojo non akhirat Allahumma amin semanten ingkang saged kula aturaken menawi wonten manfaatipun menika saking kersane Gusti Allah